Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu. Bocah-bocah, pepanggihan malih wonten ing pasinaon basa Jawa. Ing minggu iki, awake dhewe bakal mbabar perkara novel. Apa iku novel? Novel iku kajupuk saka basa Italia kang tegese sawijining cerita utawa saperang warta. Novel yaiku salah sawijine karya fiksi prosa kang katulis. Novel sifate naratif utawa wujude arupa cerita. Wong kang nulis novel diarani novelis. Dene titen novel utawa ciri-cirine novel ing antarane langkung saka 40.000 tembung. Dadine punjul saka 40.000 tembung. Novel uga ora diwatesi karo struktural lan metrikal sandiwara utawa sajak. Lumrahe wujude yaiku awujud buku. Dene tuladhane novel basa Jawa ing antarane Priyayi Abangan, Mungsuh Sardi, Kelangan Sateng, Srepeg Telutur, lan sapiturute. Sabanjure yaiku unsur-unsur ing sajroning novel. Kang kapisan yaiku unsur intrinsik. Apa iku unsur intrinsik? Unsur intrinsik yaiku unsur kang bangun cerita saka ing jero, utawa pembangun cerita yang berasal dari dalam cerita itu sendiri. Dene isine unsur intrinsik ing antarane tema. Tema yaiku sing dadi underaning prakara cerita. Tuladhane kamanungsan, kabudayan, kasusilan, sasrawungan, lan sapiturute. Sabanjure paraga. Paraga yaiku pelaku kang bangun cerita. Paraga kaperang dadi papat, yaiku protagonis, antagonis, tritagonis, lan figuran. Protagonis yaiku paraga utama ing cerita. Dene antagonis yaiku mungsuhe. Tritagonis kuwi peran pembantu. Dene figuran kuwi peran pembantu kang ana lan orane ora dinglegewa. Sabanjure watak yaiku tanda-tanda fisik. Isa dhuwur, lemu, pesek lan sapiturute. Dene sing non fisik kuwi biasane galak, sumeh, grapyak, pinter lan sapiturute. Alur kang kaperang dadi telu, yaiku alur maju, alur mundur, lan campuran. Setting bisa kaperang dadi telu, yaiku setting papan utawa panggonan. Setting wektu yaiku wektu kedadeaning cerita. Lan swasana kuwi kepiye rasane ing cerita kuwi. Apa kuwi tegang utawa wedi lan sak piturute. Sudut pandang. Ana wong kapisan lan wong katelu. Wong kapisan berarti sing nyerat ya dadi tokoh utama. Dene wong katelu sing nyerat ora ana sangkut paute karo tokoh utama. Kang pungkasan iku pitutur luhur utawa lumrahe kasebut amanat utawa leading dongeng. Amanat yaiku piweling kang arep diwenehake pengarang marang wong kang maca novel. Salajengipun inggih unsur ekstrinsik. Apa iku unsur ekstrinsik? Yaiku unsur kang bangun cerita saka ing njaba. Dadine saka njabaning cerita bangun utawa memengaruhi cerita kasebut. Dene tuladhane yaiku sosial, ekonomi, agama, pendidikan, lan budaya. Supaya awakmu luwih paham anggone mangerteni unsur ekstrinsik novel, bakal dijlentrehake salah siji saka tuladha mau. Tuladhane agama. Yen ing negara kang basise agama utawa penduduke nduweni agama, lumrahe novel kang kaserat adhedhasar agama. Dadine nginggati perkara kang
larang agama. Dene negara-negara kang ateis utawa ora nduweni agama, critane utawa novele lumrahe nyerat babagan kang ing njaba agama. Tuladhane meneh, ekonomi. Kepiye ekonomi bisa memengaruhi utawa gawe cerita novel ing sawijining panggonan kuwi beda? Tuladhane negara maju, novel-novel kang kacetak utawa kacithak biasane lumrahe kandel-kandel. Dene ing negara kang ekonomine isih berkembang, tuladhane negarane dhewe, lumrahe novele isih kacetak tipis. Amarga minat baca lan sapiturute isih kurang saka negara kang maju. Iku mau tuladhane unsur ekstrinsik saka novel. Jinising novel ing antarane detektif, roman, misteri, gotik, kriminal, fiksi ilmiah, lan sapiturute. Dene lumrahe ing Jawa, pengarang-pengarang utawa novelis novel basa Jawa lumrahe nyerat novel jenis detektif lan misteri. Cekap semanten pasinaon basa Jawa ing minggu menika, aja lali yen ana pitakonan bisa nyerat ing kolom komentar. Cekap semanten saking Pak Dani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.